Respetjodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Caribbean Development Bank setuju marang competitive finance kanggo panyuwunan subsidi. Atas nami Kementerian Ekonomi Sesaken, Omdenimeskap en Teknologise Inovasi, nuun bantuan kanggo proyek marketing and branding micro-size enterprises in CARICOM, iki kanggo ngencengake perusahaan mikro, kleine, lan middle grote. Ona dina Kemis tanggal 20 Oktober sing wis kepungkur, wis podo tapak tangan kanggo exchange of note i kanggo perjanjian sumbangan kang Japan gawe kasetyo 3 juta kanggo nyuto efek-efek kebanjiran. Bantuan iki sakjerone program Economic and Social Development songko Japan kanggo Suriname. Kementerian Volksgesondheid njaga kanggo narkoba snus sing tumeka ana ing negara Suriname amarga narkoba iki wis suwene sing digunakake ana ing Eropa sawangane saiki wis kaya biasane. Kementerian Volksgesondheid wis maringi pawerto marang masyarakat kanggo narkoba iki kawigaten pepayani efek-efek kanggo kasehatan. Lispecodi, disna Granlanti Coranti. Pristeri fu Comunicasi din Suriname.